Ki? Tapi sehat-sehat iki to mate. Iya. Tomate sak liyane kene ning endi? Ya kene to jalaran. Ini to. Oh. Lom sama e. Telo ya. Taman lom dolarok. Apa bar anu. Iki maringine apa? Hah? Telo maringine apa iki? Bar anu to. Iki bar tomat. Brambang ae to. Oh iya brambang. Brambang tak gane yang Sumatera ae. Engko bar tomat. Bar tomat iki empuk. Dhuwur empuk banget. Telo bae. Lah mu. Ora kok tomat koyo dhuwur empuk iki ora. Iki jenisnya tomat apa ya? Kak Revo, Revo kok ya eh? Revo sak mini-mini iki kok nggone Pak Warno eh? Iya. Revo ya bunder-bunder cilik-cilik ngene. Nggone Pak kok pasar lagi kaya lek sulikon kae gede-gede jan. Ora tek nyang abange ra tek tenanan. Nggone Pak Warno iki lho isor watu-watu lho Revo ya. Iya kaya api. Lah iya ngene kaya ewo iki. Tapi regane padha ya Mas jenis apa ya? Cuman ditandur apika. Rata tiga apika. Oh, aku. Wong gede we. Wah, dengan pas. Iya. Lah iya gede ora ya iso ya. Pertama iki ya. Wis pengin to. Oh. Tak pikir lagi tenan apa gak tahu. Beli e ya. Beli ke sini tapi
biasa Pak Supar nyemprot kok. Iya, sehat kan nyemprot ya. Ini bungkule, nandur di sebelah ini. Oh, isor ya. Jalan. Lai kulon kalian apa? Kita tuh kok didawat ya sage. Oleh terang kita lisan bisa sage.
akeh. Yo, gak liane wis ngene iki wis rusak gitu. Panen apa iki? Tomat ya. Misalnya dilepi di rabu nih iso aneh gak ya? Wis gak aneh ya? Iya mau ngisori iso nak tanduran nih. Apa isori? Lelo ya? Kudunya rata kurang cepet tandure telo berarti ya. Kudunya rata bis rata lemong